Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas kali. Alhamdulillah kepanggih malih kalian wis rini wonten ing ucalan kebudayaan Jawa. Injil lari-lari kalau wingi pertemuan kaping 15 lari-lari sampun sinau seni tari. Nggih menika trap tangan lan trap sikil. Nah, wonten ing pertemuan kaping 16 dinten menika lare-lare badhe sinau dolanan tradisional. Nggih, dolanan tradisional menika permainan yang sudah ada sejak zaman dahulu. Menika dolanan tradisional yaiku dolanan zaman biyen atau permainan zaman dahulu. Permainan utawa dolanan ingkang sampun wonten yang sudah ada sejak simbah kita, sejak ayah ibu kita itu sudah ada sampai sekarang masih ada. Menika dolanan tradisional. Bisa uga dolanan sing ora nggunakake listrik utawa baterai. Nah, bocah-bocah menawi mundhut dolanan yen tuku dolanan biasane wis modern gitu, wis nggunakake remote umpamane, wis nggunakake baterai utawa wis nggunakake listrik umpamane ngoten nggih dicas nggih. Nah, baterainya dicas ngagem listrik, ngagem batu baterai, ngagem remote saged mlampah utawa saged mlaku kanti remote menika utawi kanti baterai nggih. Nah, menawi dolanan tradisional mboten ngagem listrik utawi baterai. Menapa kemawon ingkang kalebet dolanan tradisional? Nah, menika wonten tunggal, menika contoh dolanan tradisional nggih, wonten ancak-ancak alis. Ancak-ancak alis menika kados dolanan atau permainan mirip dengan ular naga panjang. Ular naga panjangnya bukan kepalang, menjalar-jalan enam niko nggih wonten lagu nipun nggih ular tangga. Menawi ancak-ancak alis wonten lagu nipun mboten mis, wonten ugi ancak-ancak alis dilakokke menika kados gambar nggih tiang kalih menika ingkang dados sami kalian ular tangga. Nah, lajeng sak liyane baris menika ingkang badhe mbrobos wonten ing menika tangan ingkang dipun damel menika nggih gathukan gandengan atas dhuwur nggih. Nah, menika ugi kalih nyanyi menawi ular naga wonten nyanyinipun ancak-ancak alis ugi wonten tembangipun. Tembangipun cak ancak alis si alis kabotan kidang anak-anak kebo dungkul si dungkul brambang teo tiba rendeng. Nah, niku lagune ancak-ancak alis nggih. Nawi ular naga lari-lari mesti sampun saged. Ular naga panjangnya bukan kepalang lak sak piturute ngaten nggih. Nah, sak banjure selanjutnya wonten yeye. Yeye menika lompat tali ya, menika lompat tali dilakokke utawa didolanke kang iso wong telu. Nggih, menika ingkang kalih dadi nggoceki tali. Tali menika saking dipun gawe saking karet, karet gelang nggih. Menika lajeng ingkang setunggal ingkang main menika jeje. Nek lompat tali menika sami dua pasang memegang talinya atau karetnya, yang lainnya lompat. Biasane wonten ukurane. Biasane pertama sak dempul, terus munggah dadi sak niki perut padaran, munggah sak dodo, munggah meneh dadi sak sirah, terakhir biasanya sak merdeka. Nah, menika nanti mangke lari-lari saged mboten lompat menika. Menika lompat tali nggih. Nawi jeje menika pun puter nggih. Ingkang sat ingkang laris tunggal mlompat. Lajeng wonten engklek. Engklek menika saged ugi pun sebut sonda manda. Nah, menika damel pola wonten ing latar, wonten ing lemah utawi wonten ing juben ugi saged pun gambar menika wonten polanipun. Nah, menika polanipun wonten
menika kados ing gambar. Lajeng lare-lare ngasto kreweng. Kreweng menika sebagai alat untuk nanti dilempar untuk anak-anak bisa lanjut ke tahap berikutnya. Menika biasanya pun ngagem kaki tumpuan setunggal nggih, engklek menika tumpuan kaki ini pun setunggal. Satu tumpuan kaki menika untuk berjalan sesuai kotak-kotaknya ini nggih, diturut kotak-kotake mlumpat. Nah, menika bentuknya pun macam-macam. Menika namun mesti ini nyontoi setunggal nggih, menika engklek utawi sonda manda. Lajeng wonten inggih menika cublak-cublak suweng. Nah, menika lari-lari sampun mangertos cublak-cublak suweng mugi-mugi nggih. Nah, cublak-cublak suweng menika ugi dipun dolanaken berkelompok nggih, ingkang setunggal menika ingkang mengkurep menika ingkang dados. Nah, menika ingkang rencang sanesipun ingkang dolanan menika bisanipun beto napa nggih wiji napa beto sesuatu ingkang mengkeh pun dileaken. Nah, supaya ingkang dados menika lare ingkang mengkurep ingkang dados menika madosi. Nah, madosi benda ingkang benda yang disembunyikan. Nah, niki ingkang jerum utawi dekem menika mangke madosi. Nah, wonten lagunipun mungkin-mungkin lari-lari sampun mangertos nggih. Wingi wonten ing musik kadosipun ugi wonten tembang cublak-cublak suweng menawi mboten salah. Nggih. Cublak-cublak suweng, suwenge teng gelenter, mahmu ketundung kudel, Pak Mpong lera-lere sopong guyu dele ake sir, sirpong dele kosong sir, sirpong dele kosong, bisa kosong bisa kopong nggih. Nah, menika lagunipun wonten ing musik sampun nggih wingi nggih. Nah, menika permainanipun mekaten. Lajeng wonten permainan utawa dolanan ingkang tradisional ingkang boten nggunakake listrik utawi baterai. Nah, menika wonten gansingan. Nah, gansingan menika ngagem bambu nggih, bambu lan tali dipun pasang tarik lajeng mangke gansingipun saged muter-muter. Lajeng wonten malih menika otok-otok utawa kapal otok-otok. Nah, menika dumugi sakniki tasih wonten, nganti saiki isih ana iki kapal otok-otok. Misrini bisa tuku iki ana ing alun-alun utawa ing acara-acara pasar malam. Ngaten menika tasih wonten otok-otok. Menika Miss lemurupke kepiye Miss? Nah, menika mboten ngagem baterai nggih. Menika ngagem minyak. Nggih, minyak untuk menggoreng itu nggih. Lah paringi kapas pun lebetaken, kasih api, terus siapke panci. Nah, mungkin dipun urupke ten mriku, mangke saged mlampah kalih suaranipun otok-otok-otok-otok-otok. Nah, mula disebut kapal otok-otok menika tradisional. Sampun wonten misrini tesih alit riyen pun wonten, sakniki ugi tasih wonten. Nah, menika lajeng wonten menika mobil-mobilan saking kulit jeruk gulung. Jeruk gulung tuh jeruk yang bulat, gede kayak bulan gitu, besar. Nah, itu susah untuk dikupas. Nah, kupasnya harus pakai pisau ya. Nah, ini kulitnya kan tebel. Nah, kulitnya tebel biasa digunakan oleh anak-anak zaman dahulu. Mungkin kalau sekarang sudah tidak ada lagi mungkin ya. Ini untuk membuat mobil-mobilan. Nah, dibentuk lajeng kasih tali, nah nanti bisa ditarik. Nah, ini mobil-mobilan saking kulit jeruk atau saka kulit jeruk gulung. Nah, wonten malih tembak tulup. Tembak tulup menika tembakan nek saiki wis nganggo baterai iso muni dudur. Ngaten nggih. Nah, nek niki mboten saged muni, nanging munine beda mboten dodor-dodor ning munine ceplok plok. Ngaten menika tembak tulup saking bambu nggih, ingkang pun lubangi menika wonten turu. Plurunipun saking biji-bijian saged, saking kertas ingkang pun kasih toyo, kasih air nanti jadi lembek kan itu kertasnya dibundet-bundet. Nah, bisa jadi pelurunya juga masukkan ke dalam bambu, disogok terus dibunekke cepluk. Nah, itu tembak tulup. Kalau sekarang mungkin sudah tidak ada, sudah jarang sekali yang membuat tembak tulup. Nah,
Nah, dino iki, bocah-bocah arep praktek, dolanan salah siji dolanan sing Miss Rini sebutke mau. Apa ya, Miss? Apa dolanan ancak-ancak alis? Apa dolanan lompat tali? Apa dolanan engklek? Apa cublak-cublak suweng? Apa dolanan tulup wae, Miss? Mboten. Nah, saiki dino iki bocah-bocah arep sinau ya kuwi dolanan ye ye. Nggih, wingi Miss Rini wis menehi karet ana ing lesson kit. Nah, kuwi tugase bocah-bocah. Tugase bocah-bocah yaiku gawe piranti utawa alat kanggo dolanan ye ye utawa lompat tali. Bahan sing disiapke karet gelang. Wingi wis Miss Rini caosi karet gelang masuk ana ing lesson kit, nggih, diwadahi plastik, nah mangke dibuka, bocah-bocah gawe piranti ye-ye, alat kanggo dolanan lompat tali. Carane kepiye, Miss? Carane iki dironce. Engko karet siji dilebokke ana ing jempol, nggih. Terus dikait-kait kayak ngene iki. Nah, iki dironce. Mangke Miss Rini ndamel video malih khusus ngajari bocah-bocah ngeronce gelang karet iki. Ngono nggih bocah-bocah? Saking Miss Rini, cekap saking Miss Rini. Mangke dilihat video selanjutnya, video kagem ndamel ronce karet utawa piranti kanggo dolanan yeye utawa lompat tali. Maten saking Miss Rini, cekap saking Miss Rini. Sugeng sinau, sugeng ngayahi tugas. Miss Rini akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.